Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar. Yes. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa tentang perangan awak. Perangan awak itu artinya bagian-bagian tubuh. Nah, sekarang ditirukan Ustazah Aini ya. Iki jenenge mata. Iki jenenge sirah. Iki jenenge irung. Iki jenenge gulu. Iki jenenge lambe. Iki jenenge driji. Iki jenenge sikil.